Sem nangis. Adzan Isya saka Masjid Al-Shifa lagi wae rampung ngumandang. Tangan loroku dak angkat, suwates gedhoh kuping karo ndonga. Allahumma rabbahadihil dawatati tamah. Donga mligi bubar adzan. Ujare ahli agama, sapa wonge sing gelem ngucapake donga sak bubare adzan mau, sok neng akhirat bakal oleh syafaate Rasulullah. Mula saka kuwi ing sakselane pakaryanku minangka perawat rumah sakit Dr. Rizka uger bubar krungu swara adzan donga kuwi ora tau lali ndak ucapake. Mas, eneng tugas, ujare Darman kanca perawat. Tugas biasa toh? Takonku ngrujuk marang tekane pasien sing diterake keluargane. Iki rada beda, ora kaya biasane. Maksud sampean? Darman bisi'i. Aku langsung tanggap, agan mlaku rikat tumuju ruang sisih wetan sing kanggo ndeleh kereta surung. Kok ora ana sing ngeterake, Mas? Takonku marang Darman nalika ngledhek menyang UGD. Lupiye to lara-larae? Wong iki maing ditemokake jepaplang neng porselen stasiun. Oh, ngono. Seprapat jam sakdurunge wong-wong neng stasiun meruhi pawongan sing neng KTP-ne aran Sumijan iki. Mung delok-delok kaya wong egleng. Terus mbuh piye mula bukane? Ujug-ujug wis jungkel meh nyemplung kalen cedak stasiun. Ndak sawang sak teliraman Sumijan merem dipet. Najan ora eling nanging ambekane isih ketok normal. Langsung mlebu neng red zone wae, Mas, ujare Dokter Titin. Nggih, Bu Dokter. Saurku lan saure Darman meh bareng. Sumijan terus ndak surung yang papan sing dikarepake Dokter Titin. Uger sing diperintah Dokter Titin rasane neng ati iki mak celes. Tumrapku dokter legan sing ayu rupane kuwi ora ana cacate babar pisan. Dedek piadeke sedeng, pasuryane resik, tangane gendewa pinentang, mulus alus, meripat blalak-blalak. Ayu kok tumpuk undung. Katik lantep pikire, landep panggraitane. Ah, degane kambil ijo, bejane sing duwe wit kambil. Miturut katerangan sing dak tampa, Sumijan iki asale saka Kresikan. Tanggungune dheweke wis ditinggal mati bojone kira-kira 10 tahun kepungkur. Duwe anak siji nanging mung gawe susahe wong tuwa mergo pakertine sing ugal-ugalan. Manto anake Sumijan ndugale ora umum. Apa sing dadi larangane agama lan larangane negara diterak wani. Molimo dilakoni tanpa sarusiku karo wong tuwane uga ora duwe subasita. Dikandani apa wae orang rewes. Keporo malah maneni. Apa sing didueni wong tuane sawah, tegal lan duit disikat nganti amblas tanpa sisa. Saking mumete mikirake polah tingkaya anak lanang Marsih, bojone Sumijan lara-laranen, nandang tekanan batin. Akhire Marsih mati ngenes. Sumijan dhewe
uga kasempyok Pakarti ugal-ugalane Manto. Nadyan simboke wis tinggal donya, nanging nakale Manto ora suda. Dituturi ora gugu, malah Sumijan ditundung saka ngomah. Karo nggawa ati sumpek, Sumijan mlaku sak paran-paran. Nganti wekasane ditemokake semaput ning stasiun Surup iki mau. Lagi seperempat jam aku nunggu pasien liya ning ruang perawat. Ono kabar yen Sumijan wis dipundhut marak mring ngarsane Gusti Allah. Aku istirjak makapeng-kapeng. Bola-bali ambekan landung karo berbesmili. Senadyan dudu wong tuaku dhewe, nanging ati iki melu semendal dene ing pungkasane uripe nasibe Sumijan teko kaningoyo banget. Awake dhewe kebagian tugas nggawa jenazah Mbah Sumijan nyang kamar mayit, Mas. Kandaku marang Darman sakwise oleh SMS saka Dokter Titin. Siap, Bos. Darman jawab karo ngangkat tangan tengene nyang dhuwur alis. Aku lan Darman enggal njupuk kereta surung sing mentas kanggo ngledek mau. Ora butuh wektu suwe, 5 menit candake jisime Sumijan wis metu saka UGD. Bablas ndak suruh ngener ngetan tumuju kamar mayit. Jisim dibopong wong papat, kejaba Darman isih eneng maneh petugas loro sing biantu nglebokake nyang jero kamar mayat. Lampu kamar mayit sing maune rada surem ndak ganti sing wate luwih dhuwur. Biar malih padang, ora remeng-remeng kaya sekawit. Mas, coba sampean lirik sedikit wae. Ujare Darman lirik. Lirik sopo? Takonku ora mudeng karepe. Jisim sing mentas digotong awake dhewe iki mau lho. Mbah Sumijan. Lah iya, sopo maneh yang dudu dheweke? Eneng apa? Rumangsaku kok kaya netesake lho. Ah, ojo meden-medeni aku, Mas. Ora lucu ah. Yen ora percaya, kono sampean deleng dhewe. Kanti ati deg-degan, apa sing dikarepake Darman ndak turuti. Ndak waspadakake praupane Sumijan. Omongane Darman pancen bener. Mboko sithik ana eluh metu saka telapukan mripate. Kaya-kaya ora kena disumpet saka jero. Ndak wanek-wanek ake, aku jumuk kacu saka sak celana mburi. Eluh deleweran mau tak usapi luwih saka kaping 11. Ewa semono, banyu mata tetep wendrodos, kaya wong lagi nangis nrenginging. Sampun Mbah, boten sisah menggalih putranipun. Jenengan derek nyuwun ngapunten dateng Gusti Allah supados putranipun saged mertobat. Jenengan tatakaken sowan dumateng ingkang akarya gesang kemawon. Jenengan boten lepat. Saben titah gadah takdir piyambak-piyambak. Kondoku karo melu berbesmili. Eneng sesambungan langsung apa mung kebeneran. Lebar ngucap mengkono praupane Sumijan sing maune bengep krana tumetes eluh mau malih normal kaya sekawit. Eluwe mampet, aku ngungun nrenjuwi kaelokan kuwi. Mendung regemeng sing mau kaya wis arep ceblok-cebloko saka langit dumadakan sumilak padang. Atiku marem bisa nguntapake salah sijine pasien sing nalika uripe tansah judek merga direridu pakertine anake. Tumuju Gusti sesembahane kanthi tentrem. Muga-muga Sumijan padang dalane, jembar kubure lan lepas parane.